Miyan langeneng kalang yanak larabanda mon sarap dinon berkekonang surum sorotetan padang kasor lan pajaring nuwun murid kula kinasih anak Prabu Baranjana kula wonten dawuh Bapa Penemban parikedah kula badhe nyuwun pambiyantu ndika nggih anak Prabu liripun kados pundi nyuwun pangapunten nggih nyuwun pangapunten jebul wonten bebaya anggen kula badhe mboyongi jamus 5 sada songsong tunggul naga liripun Petruk Bagong minangka utusane Semar Badranaya mboten benten tekadipun Semar anggenipun bangun kayangan kedah mawi srana jamus 5 sada songsong tunggul naga utusan Petruk kalih Bagong ambak mung sak Petruk Bagong niku nek gelem nesu pun ngedapi-dapi keparengipun sinten malih menawi mboten murid kula kinasih anak Prabu Baranjana kepareng riki lenggan mangke kula suwuni pitulungan Petruk Bagong wekdal riki lenggan mangke mangsa bareng dateng jenengan ndika mangpateni cah loro sepinten bangganipun lare gedibal kalih ndika mboten perlu kuwatir malenggah kula ingkang badhe ngadepi Bapak Penemban hush Petruk Bagong keparat mungsuhe Prabu Baranjana wong gedibal 29 sepiro bangkamu tanding kelawan aku hop push ho Cedepi demrobawaning ratri sasada manjer kawuryan lan kuciwa memanise manggap srineting dalu wangune negara Ngamarta duwe ngon-ngon munyuk sapa iki wong Kendali Sada Anoman aku kethek bisa tata jalma ora idep Petruk Bagong dadi srana nggonku ngentasake penandange guruku Reksi Durna ora perlu nyumbari Petruk Bagong anane amung Anoman kaliwani apa wani lho kowe dadi bebetenge Petruk Bagong ora idep ngake dodo ayo ompong perut jambul wanen kumlawene tanganku nyenggol ndasmu yen ora pecah tak sembah hidridran watap banjur bongko kowe